Ayo Mbak, ayo. Oh. Asik, asik. Goyang Pak. Ayo Keti yo. Ayo Pak E. Asik, asik. Asik. Bersama Fari Audio. PRKS. Reneo dan ganti sadal sik Reneo ditani karo bae duet ora aku penasaran apa yo kan jajan nyawang sing bakal jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan wasik kowe pancen bener tambahi sabune Mbak hibuane tak kebun iki Sandi iku jenenge jenenge wasik yo sangoni bae suwun Mbak. Oh, oh ah. Asik. Iyo. Pak E. Pak E arep ditambahi yo kenek ra apa-apa. Ikhlas lahir batin trimo aku. Asik. Saiki aku kepikiran apa ya kok angen-angen ku tekan gunungan iso tak pangan sadutunge turu kaya wong sing meteng telung bulan aku iki wis nyidam jenglemu saumpama waktu tuku larang ra duwe duit wani dodol untuk aku nyidam jenglemu jenglem sing endi jenglem sing kuwi sing kuwi masa ora ngerti pancen ora ngerti mas boyo aja bingung yo jenglem sing go kenggol kuwi jenglem ayo Pak E goyang yuk mumpung bojone gak eneng aku ngene iki yo ani mumpung bojoku ra eneng iki ayo say asik asik bener mas nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan mas kowe pancen bener ayo gue dijogeti